Bismillahirrahmanirrahim. Summa qoma mongko nuli ngadeg sapa al akharu. Wenae fanaha mongko nyegah sapa akharhum ing kaum. Falam yuti uhu mongko ora taat sapa kaum hu ing akhar. Fasabba mongko misoi sapa fasabba mongko misoi sapa akhar hum ing kaum fasabba mongko padha misoi sapa kaum hu ing akhar. Faktazala mongko nyingkreh sapa akhar summa qala mongko nuli matur sapa akhar Allahumma duh Allah inni setuhune kula iku kot nahaitu. Sampun nyegah kula hum ing kaum falam yuti mongko mboten taat sapa kaum ni ing kula. Wa sabab tulan sampun misoi kula hum ing kaum fasabau mongko padha misoi sapa kaum ni ing kula. Walau qatal tulan lamun merangi kula hum ing kaum lahu labu. Mongko yekti ngalahake sapa kaum. Lahu labu mongko yekti ngalahake sapa kaum ni ing kula. Ngoten niku. Suma dhahaba mongko nuli lunga sapa kok sapa akhir niku mau. Suma qoma mongko nuli ngadeg sapa asali wong kang kaping 3 fanaha. Mongko nyegah sapa fanaha mongko nyegah sapa salis hum ing kaum falam yutiu. Mongko ora taat sapa kaum hu ing salis. Fa tazala mongko nyingkrih sapa kaum. Suma qala mongko nuli matur fa tazala mongko nyingkrih sapa salis. Summa qala mongko nuli matur sapa salis Allahumma duh Allah ini setuhune kula iku kat nahaituhum. Teman-teman sampun nyegah kula hum ing kaum falam yuti mongko ora taat mboten taat kaum ni ing kula walau sabab tulan lamun misoi kula hum ing kaum lasabau mongko yakti misoi sapa kaum ni ing kula walau qatal tulan lamun merangi kula hum ing kaum lagolabu. Mongko yakti ngalahake sapa kaum ni ing kula. Summa zahabah mongko nuli napa niku lunga sapa Robek sapa napa niku sapa Salis niku summa qoma mongko nuli ngadeg sapa Ar-Rabi wong kang kaping 4 faqala mongko matur sapa Robi Allahumma duh Allah ini seduhune kula iku launa haituhum lamun iku launa haituhum lamun nyegah kula hum ing kaum wa aso mengko yo tindurakani sapa kaum ni ing kula walau sabab tulan lamun napa niku wau misoi kula hum ing kaum la sabau mengko yo padha misoi sapa kaum ni ing kula walau qatal tu lamun merangi sapa kula lamun merangi kula hum ing kaum la labu mengko yo tinggalahake sapa kaum ni ing kula summa dhahaba mengko nuli lunga sapa robbe. Kala dawuh sapa Ibnu Mas'udin radhiyallahu anhu kana ana sapa Ar-Rabi wong kang kaping 4 iku adnahum luweh andap-andape kabeh arba'ah apane manzilatan derajate wa qalilun lan sithik fikum ing dalem ira kabeh apa misluhu sak padane robek. Jadi ini Ibnu Mas'ud yang keempat ini adalah orang yang derajatnya paling rendah. Itu pun sedikit kamu sekalian yang ada itu. Itu pun sedikit kamu yang seperti yang nomor 4 itu. Wa qala lan dawuh sapa Ibnu Abbasin radhiyallahu anhuma qiladin aturaken ya Rasulullah duh Rasulullah atuh laku ana to den rusak sapa apa al-qaryatu qaryah desa wa fi halan iku tetep ing dalam qaryah as-solihuna utawi wong kang saleh-saleh kabeh qala dawuh sapa kanjeng Nabi na'am yo kila den dawuhaken kila den aturaken bima kelawan napa ya Rasulullah duh Rasulullah qala dawuh sapa kanjeng Nabi bitahawunihim sebab oleh gegampang solihun wasukutihim lan sebab menenge solihun alama asillahi ta'ala yang ngatasi maksiate Allah ta'ala. Ngoten niku dadi kanjeng Nabi nate diatur kanjeng Nabi napa wonten nggih desa kalajengking desa niku tasik wonten tiang-tiang ingkang soleh
niku napa nggih mungkin napa niku Gusti Allah nurunake azab ngene desa mriku ngoten. Oh mungkin saja ngoten dawuh Kanjeng Nabi. Duh, lah kok saged Kanjeng Nabi? Lah nek as-solihun iki wau nggih gampang. Masalah amar ma'ruf nahi mungkar lan meneng nek ning wong maksiat meneng ra gelem ngloro ya mungkin. Wa qala lan dawuh sapa Jabiru bin Abdillah ya qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam auha paring wahyu sapa Allahu Allah tabaraka. Munda-munda kebagusan Allah, paring barokah Allah, maha berkah Allah wa ta'ala lan maha luhur Allah ila malakin maring malaikat minal malaikati sangi berbera malaikat. An setuhune kelakuan iku iklip mali'o sopo siro madina takadha ing kutha mengkene wa kadha lan mengkene ala ahliha ing atase penduduke madina. Faqala mongko matur sapa malaikat ya Rabbi duh pangeran kula inna fihim setuhune iku tetep ing dalem napa niku qaryah inna fihim iku tetep ing dalem Madinah abdaka ana kawula panjenengan fulanan yosi fulan lam yaksi kang boten nate maksiat abduka ka ing panjenengan torfata ainin ing sak kedhepe mripat. Qala dawuh sapa Allah iklip malaikat sapa sira malaikat utawa numplekno sapa sira malaikat ha ing Madinah alaihi ing atase abdun wa alaihim lan ing atase penduduke. Fa inna wajahu mongko setuhune wajahe abdun iku lam yatam iku lam yatama'ar. Lam yatama'ar. Ora tau mangkel, ora tau mangkel. Lam yatama'ar. Yo kene maknane ora tau mangkel sapa abdun fiya. Engsun saatan eng dalam sak jam wae, sak mongso wae koten babar bisa. Di Kanjeng Nabi nate dawuh, pada zaman dulu ada Allah memerintahkan malaikat untuk apa nih bu, numplek salah suci nitiso. Ya kan? Di Kanjeng Nabi dengannya dengan para sahabat. Pada suatu ketika zaman dulu Allah memerintahkan pada malaikat untuk numplek numplek niku napa penake niku numplek desa. Terus malaikat itu matur marang Allah, ya Allah wonten si Kang Zaid e tengene desa niku mboten nate maksiat bleh Kang Zaid niku guys tumplek kenae desa iki tumplek kenae yes. Ya nunggune Zaid ya nunggune kaume. Zaid iku ya anu raine ora tau mangkel sing kanggo aku. Maksudnya rai sing mangkel kanggo aku iki maksudnya ya nek ning maksiat merengut lho niku jenenge rai sing mangkel krana Allah. Nek ning maksiat merengut mecucu mendiring krana Allah. Lah niku senajan to Kang Zaid umpamane, Kang Zaid niku ora tau maksiat sak kedhepe mripat tapi ya ora tau ngoten niku ora tau mangkel krana ingsun. Wis tumplek kenae kaum niku ngoten. Wa qalat lan matur sapa Aisyah radhiyallahu anha. Qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Qalat dawuh sapa Aisyah radhiyallahu anha qala dawuh sapa Rasulullah sallallahu alaihi wasallam uziba den seksa sapa ahlu qaryatin suwijine desa fiha kang iku tetep ing dalem qaryah sama niata asyara alfan ana 18000 wong amaluhum kang utawi ngamale sama niata asyara alfan iku amalul anbiya ikoyo ngamale para nabi. Qalu padha matur para sahabat ya Rasulullah duh Rasulullah kaifa tasbundi qalan jawab sapa Kanjeng Nabi lam yakunu ora ana sapa sama niata asyara alfan iku yagdubu nageting sapa sama niata asyarulillahi krona Allah wala ya'muruna lan ora perintah sopo
samaniata asyara bil ma'rufi kelawan bagus wala yanhauna lan ora nyegah sapa samaniata asyara anil mungkari sanging mungkar ngoten. Iki tasik meleh dadi Kanjeng Nabi cerita dateng sahabate bahwa salah satu desa ada yang disiksa. Maksudnya wong sak desa kono disiksa kabeh kali Gusti Allah. Padahal eneng wong solehe napa 18.000. Sak desa kono iku terus sak daerah kono iku di siksa kabeh karo Gusti Allah, diparingi musibah kabeh. Padahal nang desa kono eneng wong solehe kabeh 18.000. Bahkan ngamale kaya ngamale Nabi. Sahabat eneng sing matur Kanjeng Nabi, "Des pundi kok ngoten?" Oh, wong 18.000 sing apik-apik iki mang apa niku? Ora tau bendu krana Allah, ora amar ma'ruf, ora nahi mungkar. Wa an Urwata lan cinarita saking Urwah an abihi saking bapake Urwah qala dawuh sapa abihi qala dawuh sapa Musa alaihi Musa sallallahu alaihi wasallam, "Ya Rabbi duh pangeran kula, ayu ibadika utawi endi kawula panjenengan iku ahabu luweh kinasian ilaika dateng panjenengan?" Qala dawuh sapa Allah, "Alladzi yaiku wong ya tasarru kang cepet-cepetan sapa alladzi ila hawaya maring hawa nafsu ingsun." Niki nggih bahasane Gusti Allah ngono, ora kok Gusti Allah duwe hawa nafsu kaya menungso ngene iki ya gak, maring kesenengan ingsun. "Kama ya tasarru kaya olae cepet-cepetan sapa annasaru," niku manuk bidu. Sapa annasaru manuk bidu, "ilaha wa hum maring hawa nafsu nasar." Ya Allah, kawulane panjenengan sing luweh jenengan senengi niku sing dispundi? Dewi Gusti Allah, yaiku wong sing cepet-cepetan nuruti kesenenganku. Nah, diri ini Gusti Allah menulis dari orang. Ini adalah bahasa yang ditujukan kepada kita yang dapat kita pahami. Orang kok terus Gusti Allah berarti terus duwe kesenengan kaya uang duwe kesenengan apa. Niku ngoten. Waladhi lan wong yaklifu kang klebet sapa aladhi. Niku yaklifu niku maknane klebet. Nggih, klebet. Nggih. Krabet sapa aladi bi ibadi ana ing kawula ingsun asolihin kang saleh kabeh. Dumani yaklifu yukalifu merdi-merdi bi ibadi asolihin kama yukalifu asobi biso ngene. Ya umpame dumani ngudi-ngudi nggih sak emper wae. Nggak kono wis krabet yaklifu kang krabet sapa sapa aladi bi ibadi kelawan kawula ingsun asolihine kang saleh-saleh kabeh kama yaklifu kaya oleh klebet sapa asobi bocah cilik bisa di kelawan pentil. Uang nggak kono ki umpama ning ngudi-ngudi ya gak cocok bi ibadi solihin niku. Walazi lan wong yang ndobu kang bendu sapa alladzi idza utiyat tatkalane den tekani apa maharimi barang haram ingsun. Kama yahudubu kaya olehe bendu sapa annamiru macan tutul linafsi kedhi awak dhewe nang. Fa innan namiro mongko setuhune macan tutul iku idza hudiba tatkalane bendu sapa namir. Linafsihi kedhi awak dhewe namir lam yubali mongko ora peduli sapa namir kala sitik sapa annasu menungso am kasuru utawa akeh sapa nas. Maksudnya ngaten setengah saking wong sing disuwenengi Allah niku wong sing napa serengen nek eneng wong nglakoni barang haram. Ngaten kaya oleh macan tutul serengen nek diganggu to piye ngono. Lah macan tutul niku nek wis kadung serengen bendu niku wis ora peduli wong sing nang ngarep iku sakthik po akeh. Wa hadza utawi iki hadis iku ya dulu nuduhake apa hadza ala fadilatil khisbati ing atase fadilahe khisbah. Khisbah niku nggih berjuang karena Allah. Ma'asyiddatul khaufi sertane bangete
wedi. Setane bangete wedi. Mesti posisi yang menakutkan pun tetap berani tampil berjuang membela agama Allah.